Sampun pangestunipun. Iki yen pangapunten Rama. Namung kegojekan kalian paman juru taman kemawon. Iya Surapopo. Mergo ature paman mawon nyambut gawe rampung. Nggih, Ya sampun. Surapopo to seneng-seneng. Inggih, wonten dawuh Rama. Yo mengene. Iki sajake kerenjak gater-gater ana kiwa teng tamaning kepatihan. Sajake ana tamu iki. Ana tamu ana jayu ana kepatihan. Wonten gawe mawon Jil. Paman kenane ra ana tamu kono dalem rampung. Nggih. Coba jamunen iki umuman saka endi lan jenenge sapa? Keparing Budaya nang kepatihan Mojopahit. Oh, sampun pikantuk dawuh panjenengan Iya. ingkang nggih manggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu sedulur. Nuwun sewu panjenengan menika asli saking pundi, asmanipun sinten, badhe pinanggih sinten, kok rawuh wonten dalem kepatihan. Waalaikumsalam. Menawi panjenengan mundhut besok kula, Nggih. nami kula Damar Kulan. Oh, bagus Damarulan. Nggih. Nggih, nderek nepangaken. Kula anake Simbok, prunane Siwa, puture Simbah. Nami kula Wantong. Nggih, wah kakak. Papat dunung kula saking Pertapan Palunggo. Oh, Panwon. Nggih, Nggih. lebet wewengkon Mojopahit. Wah, tesih wewengkon kok Mojopahit. Nggih, pun sekedaken rumiyin, kula tansah rinten galu memuji kalih sampean tetep muji nggih. Nggih. Garapati Nggih, Paman. menika ingkang rawuh menika nembe kewel rawuh kula tangeti baguse Damar Wulan tesih wewengkon kepatihan Mojopahit mriki pramila nuwun sewu nyemanggaken sumangga. Jogane karpapa suwan ning kepatihan. Tak takoni ngono ora, Mas? Mangke kula nyahak kawibawan panjenengan. Sapa jeneng Yo ora nyahak-nyahak aja jasmana. Sapa jeneng Paman? Lho, Kula Damar Kulan. Oh, Damar Wulan. Nggih, Saka ngendi? saking Palunggo. Palunggo kuwi ngendi? Nggih, tesih lebet wewengkon Mojopahit. Namung papat dunungipun wonten Padhet. Oh, ning desa. Nggih, panjenengan sinten denang? Aku Anjasmara. Putrane Rama Patih Megender iki. Dayu aja. Banjur kowe kuwi duwe karep apa sowan ana ngersane Rama Megender? Dados pundi jenengan? Kula menika sowan wonten kepatihan menika badhe pinanggih kalian Doro Patih Haryo Megender. oh. Lah iki wis ngersane Rama Patih Megender. Matur gawe. Nun sewu Doro Patih. Leres panjenengan Doro Patih Haryo Megender. Yo, aku tak duwe wewenang ning kepatihan Mojopahit kene yo iki Patih Robert. Damar Wulan saka ndi? Saking Padepokan Palunggo.
Padipan Panuwung wonten ing Kraton Majapahit. Kasinggihan. Ingkang ngasta tetunggiling padipan sapa? Bapa Begawan Tunggul Manik. Oh, Kakang Begawan Tunggul Manik ngasta ing padipan Panuwung. Niji leres. Rama sampun presa ta Rama? Yo wis to yo. Karo Kakang Begawan Tunggul Manik yo wis kaya dene sedulur, Oh, mantap. kaya dene sedulur. Iki. Yo kowe diutus Kakang Begawan Tunggul Manik kon ngaruhe bantuan kok apa tekan kok ning padipukan Panuwung. Nggih. Nun sewu Ndorowati. Estunipun suwan kula wonten ing kepatihan menika wigatosipun kula menika namung kepengin badhe swita wonten ing Ratu Ndorowati. Oh, zaman bulan duwe karep dhewe sowan ning kepatihan kuwi arep suwita ning kepatihan Majapahit. Niji. Iya. Ing menika ugi mlebet dawuhipun Bapa Begawan. Oh, dawuhe Kakang Tunggul Manik zaman bulan kudu suwita ning kepatihan. Niji. Dipun tapi kemawon Rama. Iki. Dipun tapi kemawon. Ya mengko dhisik to ya. Kudu nganggo rembugan iki kadang menom cetok kuwi nang ndi. Oh, ngaten. Nah, Kok injih sampun padha wasis rak Rama lho. bocah ku ya ngene iki to. Wis dihukum dicomol-comolke mah rada. Iki ana daya nglamar suwita ning kepatihan, ora bukan kok karo keluarga di kepatihan. Saiki ngene Anjasmara. Kados. Upama Anjasmara dadi Rama katil geder piye? Nggih kula tapi. Nek Anjasmara ditampa, nek paman piye paman? Nek kula namung rek gambar kucing derek wonten wingking. Nah, ya ora ngono kuwi. Kepeki langsung buka, tapi kalau keluarga ini Majapahit. Namung wong kula menika namung abdi, tegese abdi nek mangap kaya mamadi. Ya. Tegese kuwi. Zaman mulan. Dijaluki pertimbangan Gandeng. paman. Kowe mlebu putrane Kakang Begawan Tunggul Manik apa putra siswa? Pengakenipun bapa kula putranipun piyambak. Oh, putrane Kakang Begawan. Yo nek kuwi mlebu kowe keponakanku dhewe. Niji. Kowe duwe kabisan apa saka ing Padipan Panuwung arep suwita ana ing kepatihan Majapahit. Menawi kesagetan lajerene kula menika putra siswanipun Bapa Begawan Tunggul Manik. Jumbuh kalian menika mesti kemawon bab ulah kanuragan guna kasampikan kula saged sedaya Ndorowati. Oh ya, dadi mumpuni kowe bakal suwita ana ing kepatihan mumpuni. Niji. Apa-apa iso. Saged Ah iso. Nggih Ada sampun ceklatan menika. Ape dicoba to? Nggih. Oh. Kapure Joko Regol menapa-menapa ngaten lho. Oh. Rak Gandeng. Pakarya ngoten. Regoling kepatihan urung Sinjogo. Ah, saiki zaman kula. Kowe tak tampa suwita ning kepatihan Majapahit. Niji. Matur nuwun saged Ndorowati menawi pasuwitan kula dipun tampi. Kowe tak patrapi Jogo regoling kepatihan. Sampun dil ta menika Rama. Yo wis, saya kudu dhewe to kowe. Nggih. Ya. Sampun dipun Kok sajake piye Anjasmara? Nggih, tegesipun cocok menawi damar bulan menika dipun tampi lajeng dipun paringi pakaryan Joko Regol menapa-menapa kemawon menika Ah, sampun trep. Kandhane jaman bulan apa kowe iso? Nggih. Nah, tak Jogo regol bab regol tak pasrahke jaman bulan. Lagi ngene jaman bulan. Jika disebut Ndorowati. Sok-sok wae kang bakal mlebu ning kepatihan yen ora kanggo tanpa asmaku aja oleh mlebu ning kepatihan. Niji. Dados sinten kemawon ingkang kepengin lumebet wonten ing dalem kepatihan menawi boten bento tanpa asmanipun Ndorowati
boten dipun cepet. Ora iso. Senajan sapa wae. Nggih. Mau nganggo apa? Nek upama tok takoni, nek ora duwe tapak aspone Rama, Anjas ngono. Ngopo to ya? tak kuwi mengko upamane kowe dhewe mengko tak Oh, nggih. Anjas iki ngopo to ya? Apa kurang dong ngendikane Rama to ya? namung nyetakaken ngesakake menawi damar ulang menika kirang cetha ngaten. Oh, ya. Takwen tuan nggih Joko Rekol menika. Ya. Rekol kuwi durung tau ana sing jaga lho Taman. Dadi kowe yo sing hati-hati. Yen perlu kowe sangu tombak. Ya to Paman? Leres awet menika pinangka kangge njagi awakipun piyambak. Nah, Nggih. Ning nuwun sewu Ndara Patih, Iya, kula iya. kepareng nderek wonten mriki mboten mangke sak bidalipun Ndoripun Ndara Patih kula wonten kepaten menapa nderek jagi. Oh, kowe nang kepatian wae. Oh, ngaten. Iki dipasake damar bulan mergo wasis tak pasake damar bulan. Oh, ngaten nggih. Nuwun sewu Ndara Patih. Rene kula menika dereng nate semerot kawontenan kepatihan. Heeh. Supados boten tumpak saking kula nindakaken sesukan, kula nyuwun dipun kanthi Mbah Kakong menika. Syukur badhe wonten sanesipun. mengko tak kancane wis ta. Mengko tak duduke nggon ngendi sing kudu tak jaga. Duh, anjas ora wae sare dijualke kok. Dan ajeng kepareng badhe ngancani kula wonten. Damar ulang. Nggih leresipun Ndara Putri kang ngancani kaliyan bagusé menika nek kula ngoten rak wis wong tuwa wis ora tuwa nggon babakan niku. Leresipun ngoten Ndara Patih. Piye. Lah nggih ingkang putra ngendika ngoten, engko bapake Hari ngajas maro iki rumangsaku kemajon e. nggih mboten leresipun ngoten. Wong ki nek gapyak semana ora kemajen niku njak golek vitamin. Kemajon gajas. Ngono wae. Wong kula menika namung badhe duduke nggon ngendi papane ngoten. Ayo jujuke ora mau ngancani kok. Jujuke kok ono arek golek kepatian nang gamrang ya wis ngerti kok ya. Dereng nate liwat Lah kok. kemarin arek golek kepatian to ya. Lah iki. Ning ora ono sing yo. Nggih. Nah, Menika saiki sampun kepareng kula derekaken. ayo lah. Kena. Nggih pangunipun sakmenika sampun dipun keparengaken kula miwiti jagi regaling kepatihan. Iya kuwi jaga golek kepatian sapa wae. Yen ora ngono tanpa asma. Ora percaya golek kepatian kok bae. Coba gawe sakit dibuat. Nggih, Bapak. Ayo dibuat. Kita balik ke tuh. Tidak enak.